Re, bismillah. Belajar komputer. Ya bisa kok cah kae. Tombol apa iki? PSC F1 F4 oh, iki Meteor Garden iki kok. Duh, Candi. Lah apa jadi? Bentar, Pe. Kok Belajar serius iki temen lho. ngono sih? Belajar komputer. Walah. Ya iso Riko kok cah iku kae. kili wong temen ae belajar terus. Ya ae wong temen mosok ngomongan. Eh, Ora apa iku? iki ta. Heeh. Iki mang lho, aku mari dolen nang emak digawani oleh-oleh. Lho, oleh-oleh ya. Aku tidak minta oleh-oleh. Riko aku nyanyi, gak kok aku nek krungu lagu ngono ya, langsung joget. Mata kok Oh. Saipol iku kok Saipol. Saipol Jamol ta. Riko iku. Lho, digani mak gedang ngene iki. Lho, seger ya. Iya, menteng-mentek. Heeh, iku arep gak nek arep ya engko ayo dipangan bareng-bareng ngono. dah iku mau. Ngene iki yo gak tau tuku aku, ngunduh Terus tekon dhewe. Oh, panen Mm-mm, dhewe. Panen dhewe. Kebon go omahe kok lho. Sik ana ambane ya tak tanduri gedang kabeh. Enak ya sok Iya, panen terus. hampir bendowin aku manen dhewe Panen ngene iki. tuku ya. Heeh. Sampeyan gak pengin duwe ngene iki lho, gak tuku ngunduh-ngunduh dhewe. Iso Arabi. Ya iso lah. Wong Indonesia iki lho, tanahe subur. Nah, aku sempit ya Mr. P. Iso. Masih sempit ya, wis tak pasti cukul. Lahane iku subur Indonesia iki. Iya. Tahu krungu aku ya. Krungu apa? Lagu ono. Ono lagune ta? Bilang tanah kita tanah surga. He. Tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Eh. Bukan lautan, hanya kolam susu. Duduk kolam susu. Apa? Gedang susu. Iya, iki gedang susu. Riko iku. Aku jaluk engko wis. Wis ngene ae. Titik, jadi titik. Menin anduro gedang. Ya. Ya wis. Masih tanah sampean sempit ngono. Nek kepengin ngunduh dhewe menin anduro gedang. Iso ya kira-kira ya. Ya iso, mesti cukule. Ya. Ya wis lah, meneh tak coba sik. Mm-mm. Tak belajar komputer sik. Yo. Ya wis. Meneh tak coba meneh tak ajene panen ya tak bagai sampe. Ya iya ojo lali. Bagi cerita lah maksudnya. Ya ojo cerita rek, cara rasane. Ya wis, meneh tak iku lah gurung nantu. Wis muga-muga Yo. meneh berhasil panen. Tak simpen dilek ya, engko dipangan bareng-bareng. Pengerti sok panen. Iya. Oke. Bun tapi. Ya apa iki tombol F9 iki koyo jenenge pesawat iki. Beberapa hari kemudian. Coba rek. Nandur gedang. Sok panen, sok pengerti, sok panen. Woi Candi. Loh, Apa sampe niku? Loh, persiapan nandur gedang. Loh, Oh. kamu bekecot rek. Iku apa iku? Kecot loh. Padane keong adi haha. Iya, kayak gitu ya. Gak ngono sampean lho. Arep nandur gedang. Iya, jadi Oh. panen Pak Riko loh. Niru aku wingi ta. Persiapan. Oh iya ya wis. Masuk gak urip ya? Lemangin nang polybag sementara ini sih. Ya, Gak nyoba apa-apa, lurus nek sih. wis gede dipindah. Iya, wis. Iya. Coba iki sih. Ya wis, terusno wis. Tak dongakno hasil. Oh, Oke. tapi nek hasil aja lali rek. Ya, Ya. wis. Ciprat-cipratane ngono lho. Ya wis. Sik aku ana urusan dulu. Oke. Tinggal dulu ya. Oke. Wis tak dongakno hasil. Lanjut. Assalamualaikum. Salam. Beberapa hari kemudian. Walah rek. Kok suwe? Nandur gedang gak cukul-cukul. Berhasil tak gak iki? Mosok gak berhasil. Jarene Indonesia tanahnya subur. Gemari palo jinawi nandur gedang gak urip-urip. Cak ndi mang lho jare nandur gedang nang ndi arek? Oh iku. Cak ndi? Iya, Mister P. Ngapa sampean niku wajahe kok merengut tunae? Sumpek. Sumpek lapo? Mari mang jare nandur gedang. Nah, iku. Merengut ae saiki. Iku gara-gara iku. Lah lapo gara-gara iku? Ya aku nyoba nandur gedang, Heeh. banget nandur Iya. gedang. Tak enten-enteni. Terus Pirang-pirang Wis hasil dino ta? kok
Cukul, cukul. Dapat cukul wis dapat seger cukul lega Lho. Ya apa sih? Gak sampe sirami ta? Wis tak sirami. Teman ta? Sirami. Dipupuk. Tak sirami, tak dungani. Heeh. Tak dungani barang. Terus Yo pagi perasaku. Gak ono tanda-tanda pertumbuhan. lho kok iso ngono? Cih, aku pengen ro. Ya apa sih? Lho. Oh. Oh, iki lho barang iki lho. Lho. Apa lho? Allah. Apa? Kau ono tanda-tanda pertumbuhan blas. Lah nek ngene carane ya Loh. gak cukul sampe niku ya apa sih? Cukul malah suket iki lho. Oh. Iki nandur apa iki ngene iki? Yo, nandur gedang. Yo iki jenenge nandur gedang Mr. P. Ya iki Allah. lho. Sing tak maksud ya. Gedang, lho, gak ngoyot gak apa. Sampe niku lho. Iki bener gedang. Tapi nek nandur gedang ya gak gedang ngene sing dicepno rek. Yo iki jenenge nandur gedang Mr. P. Yo apa? Ala sampe niku lho. Tak Oh. pikir Iki pisan lho, gak ngoyot. sampe niku tak pikir pinter tibane kok rada pinter. Iki ku jenenge ya mak nandur gedang gak ngene rek. Sing dimaksud nandur gedang iku nandur wite gedang, duduk buah gedange sing ditandur, oleh dicukul sampean niku. Yo Oh. jarene ngono nandur gedang tak tandur gedange. Wite duduk buahe. Berarti ngomong salah ngomong iki. Sampean niku Nandur sembarang wit gedang, nggak nandur sembarang kok ditelan mentah-mentah. Iya. Oh, mateng. Iki aku nandur ya kudu iso menuai hasilnya iki. Ya wis. Iso menuai hasilnya. Iso, ya ayo. Sikap Wis apa wis iki Lho, hasilnya. iki hasile. Kalau Ya wis hasil nandur, sampean wis gak iki wis. ngenteni meneh mbet. Kadang tadi meneh enak iki wis langsung panen. Bismillahirrahmanirrahim. Entar sampean ngene iki. Iya, meneh ngene mana nandur gedang. Kadang iku kena dipanen. Langsung iya masuk. Itu gak ada. Oh,